Wis rojang pake yo tekon, Mas. Ya ora, aku ki kok cek rusak iki ngono lho. Apa to apa? Bar maripan. Tuwek iki lho Le, jenenge jangan pakis kok kaya pecut apa iku tempeti amal rasuli. Woi, kakek ngomong. Kaya ngene lho. Gelem yo pangan ora Ya gelem yo aja dipangan. Allah. Mbok dipethok dadi loro iki jajal. Lah yo ngene iki pola ramati. Pola ramati keloloten ngene iki ya. Gelem goreng Seloloten pangan untuk dhewe. aku. Goreng ora Oh gelem. iki tiga pecute jaranan Goreng ora gelem cocok pangan iki ya. Goreng. Ya, Rasa dipangan, rasa dipangan. Kok yo males Makan serang ruwet, dikongkon. ruwet. Delon rek bayangno. Anak suami dikongkon mangan pecut cambuk aramasuli yo ya. Gelem pangan ora gelem. Pakis cambuk aramasuli. Amal rasuli. Amal rasuli. Kakek ngomong mari antem ngono. Lah apa ora keloloten lak ngene mati enom. Kuwi susah rek. Rasa dipangan delen. Tukokno kerupuk Le. Kerupuk ya. Rupukan kuwi dipangan. Kerupuk. Ora rasa dipangan iki. Heeh. Delen. Rupukan Pangan kerupuk. dhewe kere. Oh, lho entar dikunyah lho gak cerdas kok, lho entar. Wah, Salah tuku kerupuk ya. Golek seloloten piye lho aku iki. Golek- ben roten. Golek bakso ae, golek bakso aja dicak wong. Gelem pangan ora gelem aja dipangan. Ngono marungo ngono.